Alah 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 wes. Wes mek apa wes kok ki? Mbah, Duh, kok sembuh ki lho. Calane bar ki nggugah tanggane Bus ya. mah matane. Ngene lho. Jeng. Wes ra aku ngono wae kok iso. Nyunggi AC Bu, asline dhuwur kok nyunggi. Gantian tadi maling Bu, ya. Wes di sarang ora Bu sampean kuwi nek ra duwe enggak apa-apa ngono lho. Ya. Mas Dirin, terima kasih Mas Dirin. Aduh. Akhire ini kenal lah ngono kuwi. Anjay yo. Jeklekno listrike tanggane ya. Wah, kamu Ndok nah. Ganti Mbak Yanti nggo sarung. Lah ora gelem dekne kok. Piye to? aku rening sarung leh. Aneh ruko. Keset, keset. Laur sopo keset. Maling, maling. Gegah wong kon sahur, blondok adalah kijing miring alah bon. Cari bangunin ibu ya Mas Ojo to, nek ibu wis turu kok kon Jodoh.